Kabarmu permu sayang, opo kowe tresno aku? Kayak ngene iki lho, Dik, dikomblong. Tekan gone dayun motor, iya toh. Nandang tukunan sing mbok tempel opo? Iki merke opo, Dik, kayak ngene iki? Pirang kuat, pirang PK, aku ya enggak tahu lho ya. Jos iki, Mas. Dicek munyer. Iya toh. Cuma nyer, kuripan lagi di sana deh. Tinggal pun di sana.